Wilujeng dalu kula aturaken dumateng para pinisepuh haji sepuh boten kata lupen salam taklim kula katur dumateng Bapak Kepala Desa saha perangkatipun ugi salam taklim kula katur dumateng bapak-bapak saking Muspika Kecamatan Tirtoyuda boten kata lupen para undangan Bapak Kepala Desa sekecamatan Tirtoyuda ingkang sami rawuh. Nggih, ugi salam taklim kula katur dumateng sedaya perangkat desa Jogomulyan, ugi Bapak BPD, LPMD, Bapak RT, RW sedayanipun, ugi Bapak Linmas lan sumrambahipun sedaya pamirsa warga Jogomulyan ingkang sadu kawontenani. Boten kata lupen Mas Kidun ngaturaken wilujeng dalu dumateng panjenenganipun Bapak Rujianto ingkang pangarsa Desa Wonokitri. Nggih. Ugi boten kata lupen panjenenganipun Bapak Sugeng ingkang saking Wirataman. Ugi panjenenganipun Bapak Joko Ari Suyono Kepala Desa Sumber Tangkil. Wilujeng dalu sugeng pinara ingkang rayogi. Nggih, lan sedaya kemawon boten saged nyebat satunggal mboko satunggal. Kang Bagu kula ngaturaken sugeng dalu lan sugeng pinanggihan kalian warga agung Campur Sari Lokananta ingkang mijil saking Sumberata Donomulya Kabupaten Malang ingkang dipun pangarsani sinten Mas Yono? Panjenenganipun Bapak Sarjono Krida Buwana. Nggih. Pinangka pambukaning ngatur monggo tansah muji raos syukur dumateng asalipun Gusti Allah. Dene menawa Gusti Allah tansah ndawaken kanugrahan dumateng kita sami ingkang awujud kebagas kesarasan sehingga ing kalenggahan dalu menika kita sami saged makempal dados satunggal nyawiji dadi siji nderek-nderek mangayu bagya napa ingkang dados gadinipun Bapak Kepala Desa Jogomulyan lan sumrambahipun sedaya masyarakat Jogomulyan. Mugi kawingana bilih ing dalem menika sedaya masyarakat Jogomulyan mengkuwigati saperlu ambal warsa utawi HUT Desa Jogomulyan ingkang kaping 7 ingkang sampun kaprah kasebat ugi sedekah bumi nggih Mas Yana nggih. Nggih Mas Kidun. Boten langkung ing dalem menika muga sareng-sareng nuwun dumateng asanipun Gusti Allah mugi sak paripurnanipun wilujengan bersih desa Gusti Allah tansah ndawahaken wahyu kabejan kamulyan dumateng sedaya masyarakat Jogomulyan wiwit pangarsa desa lan sedaya masyarakatipun mugi tansah pinanggih rahayu wilujeng kalih saking sami kala tinebena saking sedaya rubida. Nggih, sedaya pinaringana sihat wal afiat, pinaringana rezeki kang kathah lan barokah lan bumi pertiwi wonten ing Jogomulyan tansah pinanggih gemah ripah loh jinawi karta toraharja. Ugi menika makepokan sasi Agustus Mas Yono. Iki Mas Kidun. Niki dulur-dulur sedaya ugi ngatur derek-derek mangayu bagya amengeti dinten kamardikan ingkang kaping 8 mila kangge nggugah semangat nasional kita monggo sareng-sareng ngaturaken pekik merdeka. Merdeka! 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 Merdeka. Lan saderengipun mangke lumebet dhateng adicara seremoni langkung rumiyin kangge ngregengaken swasana panjenengan sami kula aturi mirsani gelaring artis-artis saking Lokananta Campur Sari. Monggo daya artis-artis saking Lokananta Campur Sari. Kula aturi jengkar saking Panti Busana tumuju dhateng panggungan. Atur panglipur sedaya warga Jogomulyan. Ingkang dalu menika sami mangayu bagya wilujengan bersih desa ugi mahardya ambal warsa kamardikan ingkang kaping 8